itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ono wong kecelakaan masuk kita kok iki oplosan tau ora iki. Lah nek misalnya beda partai iki sak partai tau ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU tau ora ya ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah tau ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot. Padahal nulung wong iki sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh sing matre jelas kelar bayar tau ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya lho. Nak kelar bayar tak tulung nak. Ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang enggak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Seksi tok berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku dulu itu jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obat wae. Penang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik cara dokter. Kok ada apa mati? Tapi aja disuntik mati tuh ya susah apa apa terus. Mesti kau ngembar no. Dan kita rata terlibat nulung wong do. Asal ini era ini ku montek. Yang nanti ku termasuk kebenaran selera kudu anut selera ane wong. Oke. Tapi saat ini montelas. Madzhab ini ku montelas. Madzhab sekarang lebih gampang. Pokoknya gue jual tulung. Ditulung. Dan ini ku pun alam gitu loh piambak. Buat terngerap tos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Faham gitu. Terus kula suwun madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji lah, diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah saniki luwe elek menan nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saiki iki alim terus misalnya tapi menurut tokoh sini TV-TV nih. Kowe ini semua alim tenan, maca muin setengah wapal, Bukhari setengah apal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan iku malah ana bandingane lokal ambek napa? Nasional. Lah masih artis sing elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngoncong wuru intune ta opo iku ayo tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe guru-gurune guru niku nak duka termasuk dosa gede niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional padahal kadang ilmune nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurane iki nasional iki lokal. Kulo ge sering ditangkleti ngoten. Tapi nek kulo ge boten tersinggung nek kulo pribadi. Wong gawe hukume manungsa wae kok napa tersinggung. Tapi nek kiye-kiye sepodo tersinggung tenan. Munyek wong kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah mbek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong boten enten apa ilmu, boten enten ilmu ne. Sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan. Ngake ukuran lokal sesuai rang kok ulama Indonesia, ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh inter nasional wah kalah meneng lah kerjaan Indonesia internasional masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama nopo tugalin seminar akal-akalan tok nang kene kana Malaysia jadi seminar internasional lah nah misale sebagai wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT padahal sing teko wakil nopo presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misale ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge nasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal papo ora roh apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sifir ke kerupuk cuwili bareng digoreng mulut toh waket. Ulama internasional wah syok hadha haram hadha sifir jari ini so oh, goblok kerupuk darani sifir karena ini mangkel.
Ayo repot tadi kadang-kadang itu ya penting perkara ini kadang ya kebablas mosok kebenaran diukur lokal lebih intern apa lokal ayo repot apa serasa dijiro-jiro apa yang ngotong ini wau kalau nerang no ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi apa samiron tahjur mohon kalau terus akan ya wawah ti Allah ta'ala iku Allah didat ansa akan gawe sopa Allah kholakotu si gawe sopa Allah ta'ala lakum ketwi sirokabe asam'a ing pengurungan bima'nal asma'a sekelasi kelawan makna piro-piro pengurungan Allah iku dat singgawe keiso kerungu wal absoro landat singgawe keiso ndelok wal afidata landat singgawe kwe deati ayil kulu batikasi kwe ku deati semenusau diwe rosa orang koyok kewan maksudnya. Nah kewan parah, katus kucing mangan anak edil. Ini biasa. Wong kula ora nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene discovery niku lucu. Macan wedok di anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan. Anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing nelantar anak ayo didendami kan macem. Ngene wong pegatan jare kan bela anak. Macem dadi apik lah. Tapi aja pegatan nah iso biasa ae. Sing mesti takdir yo sing keben ngono sing ngene. Ail kulub ada kesi pira-pira ati. Jadi manusia ditetil duwe rasa ora kaya kewan. Kalilan sidik banget. Kalilan mas sidik banget. Utemai tak gitu nau kiti lil kilati maring sidik. Maksudnya kalilan mas. Wong Arab namun sidik banget kalilan mas. Namun ini akeh banget ya kasih rom mas. Misalnya api banget ni imang. Tas kuruna syukur sirokape. Wabate awa ibu Allah di dadaro akan gawe sopo ladi komisi sirokape. Kalau konteks gawe sopo awa komisi sirokape fil ardi dalam bumi. Awa ibu gawe kue urip ning bumi. Wa ilahi dan maring awa sarasan to saruna ten kiring sirokape. Tu pasuna tekesi ten kiring sirokape. Ditangen no sirokape. Wabate awa ibu Allah di dad yuhi kang maringi urip sopo awa. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing usul ngerti. Dadi wa huwa allazi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngaten lho nggih. Misale sampean menungso saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi menungso kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Mung lemah kok iso mikir. Nah menungso ya iso mikir. Padahal ada pertanyaan ini diwali, namun saya bisa mikir aslinya kayak apa? Lemah. Tapi kalau nah, lemah, sama ini bisa mikir, nah, jadi manusia. Nah lucunya ketika manusia jadi lemah dari orang kafir, lemah itu bisa tangi menang, jadi lemah. Lalu zaman manusia saya ini kondirak kok? Lemah lah. Mulanya nyifati makhluk itu rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan, misalnya nyifati ruhin, keriting, bisa mikir, bisa melaku, rugi. Mereka kena nyifati, kenapa apa bisa melaku di sikil? Kenapa apa mereka ijik urib? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip, Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala wa huwal ladzi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Nah, akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyadukhonun faqala laha walil ardi tiya tau'an awkarha qolata ataina ta'in. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu nasna ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qolata ataina ta'in. Ya Allah, saya siap samina wa atona, saya siap menerima perintah engkau. Ini tidak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lu janggalin yang tidak bumi so ngomong be Allah, janggalin yang di manusia sing saiki pelita-pelita. Iku materi ini kok lemah. Manusia iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedelai, mangan beras. Kedelai mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dadi darah, dadi daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot.
ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning nabi gak janggal blas. Lha janggale opo? Karena kita biasa delok kekuasaane opo. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangko lemah. Lemah. Ya lemah tenan iki bumi tenan. Tapi bareng kita jadi manusia terjebak sama aneh sing iso mikir, sing iso ngomong namung nopo manusia. Sehingga ketika ono khitab bumi didawi Allah ngene terus bumi langit jawab qala ta'ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye, ora piye-piye. Semono ditakokno utekem oleh paham piye, ora paham-paham. Wis ngerti dong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh. Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review rep ya. Hidup itu tidak mati. Imam Ghazali top-top ulama lah kok hidup itu apa ya gak mati. Mboten saged jenengan nak review sebab urip apa. Ya ora iso aku dhewe ora roh sebab urip ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Soben mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamun sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwal ladzi yuhyi. Mulane napa walillahil asmaul husna fad'u fi wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Masa iki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menunggu soalnya iku mari ramandi paham. Wis mesti ramandi ini tak jamin. Maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwe abadi. Ini contoh gampang ya, saya pernah berpikir nah ini ngororo mahsar wong jutaan miliatan Allah oleh nyelesaikan itu biye miliatan wong misalnya begini, ini contohnya orang nanti di neraka, misalnya nanti kita-kita ini di neraka kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip terus kita janggal bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Mencari genin rokok itu panas itu. Pitung puluh lipatnya genin apa dunia. Bukan geni rokok, bukan geni solder. Nah geni solder atau geni panas ya. Nah, rokok pitung puluh. Kok isi ono kehidupan? Anda janggal kan? Karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan mungkin iwak iku nak seminar di janggal manusa ning darat kok iso urip. Artine nak janggal kehidupan ora kudu ngono surae ora kudu ngono iwak yo janggal manusa ning darat kok urip. Wong yo janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang kula nyontokno bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku wak yo nyamuk tenan. Nyamuk itu kuman tau orang itu, kuman itu organ tubuh tau orang itu. Kau iso bayang no, nyamuk gue cili, yo nok jantungnya, yo nok pori-pori ini, terus pori-pori ini gue sepiro. Langun gue cek dekutu, dekuman, terus kuman itu sepiro. Terus organ tubuh kuman ini, yo iso mikir kan, tapi nyata nih yo durip, yo do selingkuh, yo do demenan, yo nanti diturunan hasil apa? Kowe ra roh terus kumpule ku piye alat kelaminnya sepiro. Lah tapi kan nyifati Allah kan selesai wa huwa ladzi yuhyi wa kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh carane urip pitone neraka sok ben piye ra roh. Yo jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nak wis wusul maca ayat wa huwa ladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah tapi nak kowe ra usul maca ayat iki biasa maknane biasa-biasa dia sembeng malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala disebut walillahil asmaul husna. Dadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebabe urip mergo mangan, nak ra mangan wong mati. Lho sebabe urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Faham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan sebab urip mangan, ora urip. Nara mangan ora urip. Udah tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi ape ngomong kok sok suci ya. Mane ulama terus ya bingung kan terus. Mane jare bojo kula Gus dinan urip wis ape tapi ya, kita wong paling bingung jenengan nek omongane wong. Ya mulai aku rapi kan, aku rapi kataan gue siapa? Karena nih kalau nu kitab, bujul gue seneng kitab.
Kula rong tahun kok ana gelang bojoku regane jutaan anu karo kitab bilabale. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, isih duwe deblane, Pak. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku swidak eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidaya tu hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah-gadah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab tu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku dobelane perkarane regane wis koyo setan. Tapi ternyata saya beli pesen di Libanon, ya dapat. Jadi sapa ora di dobelane mergo tuku nang Indonesia apa tenan adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lha wis ngotrok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya kan terus boten imbang to maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah rasul itu yang komprehensif. Sunnah rasul itu macam-macam. Kata sing iki kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah rasul. Jobane tapi salat sarungan tok. Ambe dicangcut ning gulu iku ya sunnah rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kata sing iki sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku gawa serban, gawa jubah. Bareng ora dicuwendel ning masjid dene salat mau sarongan. Tabiin juanggal, juanggal njar aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tuwa bae. Iki tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Uang nak mati ku kafane rapet orang dia rapet cerita jatuh zaman Sayyid Hamzah kapun itu ahabun nasila Rasulillah iku kafane ora cukup dikemolo ndase ketok sikile dikemolo sikile ketok sirai saiki kowe nggo pakaian lengkap persawangane sithik-sithik sunah rasul. Sunah rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah salat dalam keadaan takut, pernah salat gak iso wudu, pernah salat dalam tekanan, termasuk pernah salat mau nganggo klambi setungkal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah rasul, mergo kowe kelar. Sudah kok sunah rasul, termasuk sunah rasul kelaparan nganti ganjil weteng ke wanita. Lho mboten firman wanita. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah rasul sing asik-asik. Sudah kok kan gagah dilem mesti dhuwit. Asal kowe milih sunah rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjil ora menang-menang. Nek gue lakoni sik 13 tahun. Lah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan ono sunah rasul niku bojone akeh ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kataku bar Khadijah kapundhut bojek sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ra usah ngenteni mati-matinan? Lawe wayo wayo wae biasae ra usah muni sunah-sunah rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persis no sik bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar cucut. Lah kenapa kok pengen? Ya mergo di duwe. Mergo nek ora di duwe ilang kepengen wis ilang. Tapi ora usah sok suci sini-sini napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kata poligami pasca Khadijah napa? Sampun. Ya macam-macam. Ya biasa mawon anak ben ngamal ngamal wis piye wae zina ku elek ape rapi entar dadi jujur. Itu sunah rasul jujur sunah rasul. Lho gitu Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kena apa wong kon nikah? Fa inna wa ghadulil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin yo rabi ku njogo sangko sino. Nabi sederhana ngendikane ghadulil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuh rabi ku ben gak nopo? Gak sih. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh soleh dhewe. Oh wayo ngekeno mati Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan bojo elek.
Lha yo nek tujuane ngekenal-kenal umat, cah papat mbok rabi panjang kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing nopo? Ayo. Wis ora usah berlebihan iki biasa mawon niru nabi, kena apa kok nikah ya ahdulil fasor wa asanu lil farji. Biye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane ge sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ora zina termasuk sebab e melarat. Ya termasuk kudu syukuri bewe sebab ora zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe-duwe terus ora zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yuzilluhum wa fi dzil yaumaladzilla ila dzil ora ana sing lebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syaraté ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi orang zina toh ya wis apik, tapi orang wali, tapi nak di kesempatan orang sido niku wali ini. Padahal di kesempatan orang suge tau ngarat. Orang suge, jadi orang suge gampang jadi wali. Pokoknya ngeras sido maksiat wali, ngeras sido terus pokoknya usaha orang sido niku gampang jadi apa. Jadi kita ngeleng, jadi kalau suwon sing ngaji kula nu ngerti aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek sebab balik ana hukum makhluk udah dirancu. Ya wong manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nek gue nyifati Allah wallahi yuhyis kersane Allah pengurepno lemah ya keben. Napa ngurupno wit iso ngendikan ya keben nguripno sapi ya ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute diketok disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repote lha apa nyembelih sapi dek wedhus bareng. Apa ngenteni napa? Ngetok butut bareng. Cara Nabi Isa luwe modern rasa ngono-ngono nang mati ditakoki. Cung kowe sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwe modern menen ora usah ayate Allah kekuasaan wong ngenteni takok wong mati. Lah manuk segoro ora usah akeh pertunjukan. Lah opo takok wong mati bareng malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwe modern dadi gak ribet. Kula beleni ya Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntutnya diketok di sebelah wong sing mati terbunuh tidak diketahui pembunuhnya terus tangi terus ngomong sing mati ini aku iki ribet gak? Ribet Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki jadi gue nunjukno kekuasaannya Allah cek ribet Nabi Muhammad paling gak ribet inna fi khalqis samawati wal ardhi Allah gawe langit bumi gawe gunung kok cek golek bukti kekuasaannya meneh kowe wedan ta waras. Lah akhirnya umatnya dura keramat kan iki perkara ni, wes cukup iku. Lo tenan, kulo mau malaikat Jibril teko teng kulo kan milih keramat bi ora. Nak panjen keramat gue dulu ayat Allah, kulo milih ora. Isin kulo mbek pangeran. Wong ayat yang sama lagi ya, kok ijo golek tambahan. Sebab ayi ala irobiku mana tugas sih? Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mek kula, kula cek pede, mesti cek mulya kula ning arepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nanti ditantang wali, kula niku roh lho Gus perasaane jan cek roh cek ora tepake kira pangeran. Cek roh cek ora iku urusanmu. Bareng kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandiri wah mboten wonten kula Gus tetep. Luwih didengar ulama lha ya sithik kira wani ayo. Jadi eling-eling ya. Terus nak pancen wong mati iso omong bukti bukti ayate Allah. Mesti ini luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersana lemah iso mikir ya iso mikir kan terus tengah ayat napa? Sumastawa ilas sama iwahiyan napa? Dukhanum faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Terus napa? Qolata ataina ta'in. Terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedhi Allah sarasan ikhtilaful laili utahe sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rino. Bisawadi lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksoni lan kurang afala takilu nanoto ora podo diakal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh sunahu ing tindak lampe Allah taala fatak tabiru namangka iktibar sira kabeh alam.
Saya itu pemuja Allah yang